Kalau nggak lama Pak wes mau bikin nih Pak. Jadi ini ya di bulan. Tahun nih. Tangan Mas. Gerah napa pripun? Cecep bingung. Nggih, niku panas mboten kula nyontek sampun. Tani obat mawon. Ini dulu gak wawan ajeng kesah liter ke Bali niki. Antara kono memang aku rajinake Mas Riyo ta Mas nggon anake rajinake. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya di SC Channel. Apa kabar teman-teman? Semoga pada kesempatan kali ini kalian dalam keadaan sehat, dilimpahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Kali ini saya akan menyambangi sebuah desa terpencil di Kabupaten Semarang dengan view alamnya yang bikin kita betah tinggal di sini ya teman-teman. Oke, pada kesempatan kali ini kita akan merasakan kembali suasana tahun serasa di tahun 1980-an ya teman-teman. Karena berkunjung ke desa yang masih terpencil ini, yang belum tersentuh kehidupan modern teman-teman. Nah, di desa ini masih banyak rumah-rumah jadul sehingga suasana menjadikan seperti kembali ke tahun 80-an ya. Dan di desa terpencil di Kabupaten Semarang ini, dengan desa yang asri, identik memiliki alam yang sejuk, membuat kita betah tinggal di kampung ini teman-teman. Terkadang juga alam pemukiman yang masih asri ini memang bisa ditemui di desa-desa terpencil ya teman-teman. Nah, desa terpencil walau jauh dari pusat kota, keindahan alamnya justru selalu memikat teman-teman. Tak heran kehidupan di desa yang indah juga akan membuat iri orang kota.
Sun apa, Mbak? Leret dhewe satu bulan. Nggih. Iku dompe to padesinan niku ya sing napa? Walah nyopeng desa-desa enten ya. Oh, Namanya sinten jenengan nggih? kok kaseri. Kasri. Nggih. Kali kula ngrandi nggih. Oh, gran. Jenengan tepang anu Pak Suroso. Rasa nggih sepang atau nggih kula nah niki cah pae. Oh mriki. Nggih, Oh niki. cah pae niku. Hmm. Lah niki kebone wingi nyemprot niki. Pak niki sing nyemprot Pak Sone. Nggih, lah wingi niku kok andake jual biasa tak tokone kula ngoten. Nggih wong teng lajenge jenengan. Anak-anak sok ora rumah kene wong ngoten. Nggih. Benar lek detektan kita kan gampang kula ngoten wingi. Niki sek ngrumat nopo teng alas ngowak nopo pripun? Kula Nggih. dangir jane iki. Oh pun denger. Wah, nek tapi ku bangsa melasan tenan. Lah tenang mboten jauh jangan. Dan niku Lemu-lemu jenenge. nggih lumayan. Nggih. Ngalas nopo? Ngalah kowe kok. Hmm. Langsung mriko wingi kula kerjake Nggih. jam 5.05 terus besok. Mboten garing mboten nggih. Garing curatan wong kasihnya. Nggih. Mboten lek jawah malih nggih. Wijane pun kerep nggih. Nggih, nah cara ndelok kriapi niki mbok menawi mboten jamu nggih. Kapetung sithik-sithik nggih nyandang. Nggih. Niku wae narik terus lang yo mboten nyandang. Nggih. Lek son niku nggih niki cah pae. Niki wingi semprot niku. Jual benteng bro ngene tembangan tak tokone. Atus baturan mriki. Nggih. Nomor ini griya mriki. Pane nggih omah iki. Malah sok cintirah temu mek. Oh, pindah umek. Kula ngertos menteng umek. Niki kula asline Banjar, pindah teng Randu. Randu. Nggih. Tentetene apa wong panjenengan wates anu niku nggih jambak-jambak lokasine. Nggih. Ketemu kali ini saya tidak sendirian ya. Ini saya ditemani oleh teman konten kreator juga teman-teman. Beliau ini dari Kabupaten Semarang ya teman-teman. Nah saya jalan menyusuri perkebunan ya, menyusuri ladang di Kampung Bamban teman-teman. Nah ini ada satu rumah lagi ya teman-teman. Masya Allah ini ada satu rumah yang sangat nyentrik ya. Nah, ini depannya ditata batu ya. Rumah-rumahnya ini rumahnya masih berdinding kayu teman-teman. Lebih film. Lah kok niku ra niku wis apa serpeng gede kapur kula nanti napa niku sontek teng anu mboten lagi rangan iki Mas. Gerah napa pripun? Jadi bingung. Nggih, niku panas mboten kula nyontek sampun. Tani obat mawon. Ini dulu gak wawan ajeng kesah liter ke Bali niki. Antara kono memang aku rajinake Mas Riyo Mas nggon anake rajinake. Berarti teng griya ki ambek, Mbak? Nah, Teng griya ki ambek jenenge. nggih. Nang iki pinara. Nggih. Suwun. Ajeng pripun lah. Wah, mbok lajeng dolan-dolan mawon niki, Mbak. Alah ora krungu Mas. Boleh Delok. yang Delok nganu Segel, Mbak. suasana teng kampung. Ini lajeng dolan-dolan melampah-melampah niki, Mbak. nggih. Nggih. Pripun? Berarti jenengan nganu teng griya ki ambek niki. Nggih. Lare-lare teng pundi, Mbak? Anake cuma dhewe-dhewe kabul wis mas dhewe wis diputu. Sore ya wis dimantokke kono kae. Li yang sapa sing loro nang Lembang. Sing Martini karo Darti anu sapa Warni nika.
nggih tentang dia kalih nika wuli dhewe-dhewe ya Mas. Niki sakjane kan film mriku malah mboten jenah. Mboten jenah. Mboten turu niatem bengi niku. Lah kirangan Mas. Waune enten gene sinten nika Martini. 50 dina kula ngajak Bali. Jadi pun rong sasi nggih Mbak nggih. Kula ngajak Bali niki Mas. Jadi niki nganu Mbak, griyane nganu jenengan niki. Nen? Griyane jenengan niki. Nggih. Jadi nganu pun Alah wong wis tuwa kok ngene tak padha ngejo ora gelem ale geni dhisik ngoten ae Mas. Alah cuma bola-bali menake genjeng to ya anu sasat anu anak donak ora do koper ya wong niku wis dhuwit mawon niku. ya suwane pinten Mbah jenengan Mbah? Nah, Umure pinten jenengan? kirang kula. Nggih. Kirang wong mbiyen dicatet ya Mas. 100 tahun nggih enten. Nek tiyang mbiyen niku mboten dicatet ini ate. Zaman londo ningali jenengan. Nen Zaman londo. pripun Mas? Zaman londo ngonangi jenengan Mbah. Ora genah Mas. Zaman nganu londo. Rondo wong pake niku lek ninggal mati niku pun 3 windu setengah. Keringan anak-anake catet ya Mas. Berarti tasih 6 nggih Mbah nggih jenengan riyen nggih. Nah, Tasih 6 nggih. alah Mas, nomo di rumah tuang aku ya gumang. Kayaknya Berarti wis penak omah dhewe. Bisa tuwa ngene ki karep dijak anak. Ning kula mboten jenah. Nggih. berarti nganu Mbah riyen nganu kembang desa nggih Mbah nggih. Zaman riyen nggih. Kembang desane nganu mriki nggih Mbah nggih. Nggih. Mas. Niki zaman dulu. Zaman PKI weruh jenengan. Nah, Zaman PKI. lah zaman petaken pun Seperti ini kondisi rumah nenek tersebut ya teman. Masya Allah, sangat memprihatinkan sekali ya. Ini kayunya ini apa namanya, tiang-tiangnya sudah miring-miring ya. Beliau ini hidup sendirian di rumah ya teman, tanpa ditemani anak-anaknya, karena alasan beliau ini pilih sendiri, yaitu lebih betah tinggal sendiri ya. Nah, ini ada pohon pisang di belakang rumah nenek tersebut ya teman. Nah, seperti ini kondisi rumah nenek tersebut dari belakang rumah ya teman. Ini juga ada WC cemplung teman-teman ya. Ini WC-nya masih tradisional sekali teman.
teman-teman, jadi seperti inilah suasana kampung Bamban Desa Lembu, Kecamatan Bancak, Kabupaten Semarang. Suasana kampung yang sangat asri ya, dengan rumah adat Jawa dan rumah berdinding kayu jati. Oke teman-teman, untuk video kali ini saya akhiri sampai di sini. Terima kasih sudah menonton. Jumpa lagi di video saya berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.